Gila ana sing nyuwun rujak jeruk ngono ndak. Kurang prayoga nek ora diaturke saka Pak Soiman Ngeluk Lor. Oh, nggih. Kaya semene Yarto. Ayo, rujake kaya ngopo duet wong loro. Kamu duluan. Oh, aku dulu. Iya. Nanti baru kamu. Oke, siap. Beduk ndandangan tangan tang. Nah, Ambokne tole Kaget ta. tak kandhani. Angel wani ngendangi ta, Angel? Rujak jeruk, Angel. Ayo. Duh, Kendang wedok. Deh. spesial gading sing bawa AA, kendang ngono wong ayu. Ya. My sweetie, ayo. My sweet iki manisku. Iya. Kendang di pangku Mas Kasih, Nduk. Alah, Ya. kok ya teko dipangku Mas Kasih. Mas Kasih aja aja Mas. Ya, kon aja lah ra ambruk to, Kasih. Lagi ngono kok gugupe ora jamak lho. Cedhak Angel kaya grogi. Ndah nek cedhaki kowe ya. Lah iya kok. Gumoh, Ngopo? gumoh. Iya mening ngono kok. Ayo. Oh sik to. Iki sing lho, kok sing grogi kok malah kowe to, Njel. Oh, mboten ya aman berarti. Aku ya. Aku Iya, kamu. saatnya aku bernyanyi. Iya. Sudah siap? Kayak Soneo modelnya. Pak ne aja nyela nyela Nanone nong. Ya. nane nane Yo ngaku kata-kata no. Aku kata-kata kok. jenengan dalange kula gugu lho Pak. Iya ning ngaku kata-kata ra nano. Wong anane dalang nano-nano iki gak roh kata-katane kok. Ngrega ningga haan jangan cowok-cowok kuwi lho. Sudah, kamu jangan menangis. Dipadake sinden cilik. Jabunge kelek. Ayo nek sak Kamu- terokno kamu gayane jangan- tang. Kayak Kimura, Kimura. Nah, ya. Kowe pilih Kimura apa? Gure. Kayak karo Melayu, kayak aku dadi gareng Semarang. Di 14-an ya, Pak. Apa? Oh iki. Oh, Iya, iya, aja galak-galak tau Kimura gak dinesu. Kayak murah senyum lho. Ayo senyum terus. kok gigimu Iki kuning? Kamu nggak pernah gosok gigi ya? Ini aku pakainya anu Listerin. Serin. Iya, untuk bergumur-gumur. Kok badanmu mendol? Ngomong nek nonong. Iya. Apa kang kok tandangi Aku. kepalanya? Gak. Apa? Tapi lucu loh, kamu itu lucu banget. Hawe. Gawe ki diperneske dadi hawe, Bu. Oh iya iya iya. Ora popo Trah. Diperneske. Ora popo. Ya bagus bagus. Apik banget kok. Trah bocah semen iki lagi lucu-lucune kok. Iya iya. Rujak jeruk
Ya nek apike ya apik. Heeh, banjur Ya ning semune iki perlu untuk diservis. Heeh. lha wonten napa kok diservis? Ben lebih bersih dan wangi, ya. Sekotor itukah aku? Ya ndak sih, ndak usah marah. Lah ayune lah. Ayo muni. Dong, Mas. Kong. Tenanan Pak. aku- Sinden wingit barang kok. Oh Ya. iya. Siye. Ya Allah, Wingit pancen yo. ku ilang, wingitku ilang. Heeh. Sinden gending barang panggone ning pojokan. Nyuwun pangapunten. Tinggo mainan. Pancen sinden gendruwo kok dadi. Nyuwun pangapunten. Wingit. Sinden wingit. Iya. Es tuh kok, Pak. Koyo ringin. Wah. Kok mbok sonji kok. Iya. Bareng dicedhaki wangine kembang setaman. Bumbune kuwi apa? Lombok uyah gula terasi. Alah pinter. Alah ayune. Nek yo ditembangke kok. Kaya wong ngamongi kancane. Lombok uyah gula terasi. Sebenarnya anu Reng, sinden-sinden kuwi andalane yo andalaku yo ngurus siji kita. Oh. Mosok gitu. Sinden-sinden iki ora mangkat ora apa-apa sing penting siji iki mangkat. Iki mangkat. Heeh. Mergo gendinge sae. Iya. Lah liya kabeh. Yo ngene lho Pak Tejo mutung lho nek sesuk gak budal jenengan yo. Sesuk ora budal ora apa-apa sesuk Rai prei. kok Aku ki belani kowe kok malah aku keblondro. Lo nggak diajak. Ora apa-apa aku yo prei dhewe kok. Iya, karena tanggal 17 kan garengnya bukan kamu. Enggak Iya. apa-apa, tanggal 17 aku main sendiri. Iya, karena kamu nggak bisa, saya dapatnya gareng bedjen. Mosok 17 aku gak iso, Pak. Tak kira gareng Semarang, Pak. Ayo. Siji, Ya, loro, telu. Jero. Ayo toh. siap kendangnya kudu siap loh. Anu, Angela wis siap deh. Nduk, Iki tulisannya duet. Ya. Aku sing Kok malah joget wong kok nembang kok. Kimori, ayo duet. Kimori. 1, 2, 3. Ya. Jero bali dasare onambangan. Wah, gantere lah. Ayo Pol Seru, Kenjel. Dok. Pol Kenjel. Delak. Delak. Yuk. Mobian lah ya.
Alhamdulillah. Masya Allah. Iso suwuk Iya, ya. Pancen lek biasane ping pisan pindho iki kudu ping telu iki. Mergo ra iso suwuk. Oh, saking semangate ora kok ora iso nyatane ya suwuk pancen bocah semangat. Nggih. Mula nek pisan pindho ora marem Ora marem. ping telu. Bocah iki puase angel. Lah angel puase mula jos. Lho ngerti ya nek mesem ala kemayune ala. Nggih. Tunggu nikah sih dasare. Iya. Iya. Nggih, Alah nuwun, saling Pak. pandang. Nah, iya.